menawi pimpinan menika tumindake apik dianggep golek pangalembana ning yen tumindake lepat utawa tumindake kleru kabeh wong sak negara mesti padha maido. Mila dados ratu mesti sarwa ewuh pekewuh anggenipun anetepaken dumateng tumindak lan pakarti. Karana saperangan tiyang ing jaman samangke mboten gagas perkara bener luput lan apik elek ning mung bab seneng karo ora seneng. Iwang suksma dililuwih muga paring pepayung pring kayuwananing ingsun. Satemah babar pepadanganing jagat ngamarta. Kawula nuwun sewu Kaka Prabu Ndarawati sarawuh paduka. Kula ingkang rayi minangka sulihipun para kadang Pandhawa ngaturaken pambagi panakrami mawantu-wantu kunjuk wonten ngarsa paduka Njeng Kaka Prabu Ndarawati. Malah dalah. Ya jagat ya dewa ya Bathara inggih Yayi. Sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang raka ing Dwaraka mboten langkung. Salam taklimipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Puntadewa. Kawula nuwun inggih Kaka Prabu Gurawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Kaka Prabu Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk. Waladala inggih Yayi. Sanget panampi kula dening ngantos semanten Sih Kadarman saha pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang raka ing Mandura. Dasaripun wilujeng niskala niring sambika langgen kula sowan. Salam taklimipun ingkang raka Mandura kunjuk wonten ngarsa kula mundi mugi andadosaken jimat. Ora keri panjenengamu Kyai Semar Badranaya mara gagi diprayogakne anggenmu pinarak lenggah. Mbegegek ugek-ugek sadulita lae. Ngaturaken panuwun sinuwun Prabu Puntadewa dening mekaten anggen ndika paring pakurmatan dumateng dapure kula mun Panakawan Semar. Mboten langkung salam taklim kula kunjuk wonten ngarsa paduka sinuwun. Ya Kyai Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat diprayogakake anggene pinarak. Matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Kawula nuwun sewu. Kaka Prabu Ndarawati, Kaka Prabu Mandura lan panjenengamu Kyai Semar Badranaya. Awit pangestu paduka lan ugi sinurung cancut gumergutipun para kadang Pandhawa ingkang nalika semanten mbabati Wanamarta satemah pikantuk sih kanugrahaning Gusti ingkang awujud negari Kencana ingkang endahipun kados mekaten. Nenggih negari Ngamarta utawi negari Indraprastha ingkang tetela kagunganipun pukulun Bathara Indra. Lan salajengipun awit saking pangestunipun para sepuh sarta sinurung manunggaling tekad saking para kadang miwah para kawula satemah anetepaken kula pun Puntadewa mangka dados ratu wonten negari Indraprastha mriki. Nanging nuwun sewu saksampunipun kula ngenyam kawibawan jumeneng mangka dados ratu jebul mboten jumbuh kalian pengangen-angen mboten cocok kalian panggonta. Karana menggaing kula dados ratu menika awrat sanget tanggal jawabipun tumrap kamulyan sarta kawibawanipun negara lan ugi para kawula Kaka Prabu. Baladala inggih kasinggihan ing dados dawuh paduka Yayi Puntadewa menika saestu leres. Langkung-langkung nuwun sewu. Langkung-langkung ing jaman sakmangke
menawi pimpinan menika tumindake apik dianggep golek pangalembana ning yen tumindake lepat utawa tumindake kleru kabeh wong sak negara mesti padha maido. Mila dados ratu mesti sarwa ewuh pekewuh anggenipun anetepaken dumateng tumindak lan pakarti. Karana saperangan tiyang ing jaman samangke boten gagas perkara bener luput lan apik elek ning mung bab seneng karo ora seneng. Mung bab seneng karo ora seneng yen pancen seneng ling ngalembana prasasat kaya sundul langit ning yen boten seneng mbok apika kaya apa mesti tetep elek. Yen wis ana tembung pokoke niku sing marai judeg niku sing marai bingung. Pokoke aku seneng iki, liyane iki aku ora seneng. Anggere enten tembung pokoke ngoten niku wis kabeh mesti kalah niku mangke. Niku saestu. Ah. Nuwun sewu kula Semar tak nderek sumelawatur. Pancen menika leres dawuhipun para bendara kuling nembe kemawon kababar. Pancen jaman niki jaman sing angel. Nanging menawi saking pamanggih kula dados ratu utawi dadi pimpinan niku mboten perlu menggalih anggone dadi ratu disenengi karo wong akeh apa ora. Entuk pangalembana apa malah dipaido niku mboten baku ning ratu kudu tansah ngandelaken raos ingkang ikhlas lan sabar nampi dumateng kanyatan ingkang baken lambarane tetep tekad ingkang suci sepi pamrih rame ing gawe kanthi sakuwate tenaga lan sagaduke pikiran tansah nandur kebecikan ingkang piguna tumrape bebrayan tanpa gagas pangalembana apa panyedha ning sedaya mung dipasrahke dumateng wasisane Hyang Agung merga ya mung pangeran sing menang biji lan ngoleh-ngolehi dumateng tumindake menungsa. Yen pakem kula tek ngoten to sinuwun. Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ambre kemaripah lo cinawi lukit polimu ing kidung kadung kadereng kamomo mangun manah rahayu pacan kunjung
badhe kula gegem minangka pepakem anggen kula badhe netepi dumateng darmane ratu. Kejawi saking menika wonten sak bab malih ingkang badhe kula aturaken. Ing ngantos ripalungguhan samangke tansah gumana musik salebeting batos kula. Nuwun sewu. Nalika ratuning para Gandharwa ingkang kratoni negari Indraprastha rumuhun nenggih Sang Jim Yudhistira menika masrahaken kraton Ngamarta dumateng kula. Panjenenganipun nate paring dawuh supados para Pandhawa ngawontenaken syukuran. Para Pandhawa ngawontenaken syukuran kanthi cara nindakaken adat utawi budaya ingkang naminipun sesaji Rajasuya. Sisandamel dinten samangke kula nyuwun dawuh bab pangandikanipun Prabu Yudhistira supados Pandhawa ngawontenaken sesaji Rajasuya menika menggahipun para punden menika kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken. Nuwun sewu Yayi. Ingkang cetha kemawon menika gegayuhan ingkang luhur. Karana inti sarinipun menika bab ngunjukaken raos syukur dumateng purbane Hyang Agung. Karana pangeran sampun kepareng-paring dawuh sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatane pangeran yekti bakal ditambah ing reh nikmatipun. Dene sak ngertos kula sesaji Rajasuya menika syukuran ingkang dipun tindakaken dening Narendra Agung. Dene maknanipun kados pundi lan syarat-syaratipun menapa gandeng menika magepokan kalian budaya tartamtu kemawon danyange tanah Jawa ingkang langkung pono babagan menika. Mila saking menika Kyai Semar monggo ndak aturi paring dawuh magepokan kelawan sesaji Rajasuya. Ha inggih matur nuwun. Dene kula wong tuwa dipun sepuhaken wonten ing mriki. Nah ngeten. Kula condong lan kula rumaja, kula sarujuk, kula nderek nyengkuyung menawi momongan kula Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Rajasuya. Menika unjuk syukuripun Ratu Agung wonten ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat. Menika adat sesaji Rajasuya menika budaya. Budaya niku angen-angen ingkang ambabar kalian kaendahan lan katentreman. Sampun ngantos dipun tabrakaken kalian agama. Yen agama nika tatanan saking pangeran ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane jiwatama supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin keslametan donya akhir. Niku agama pun pilah pun wijang pun gamblang bedane agama kali budaya. Lah menawi saking pamanggih kula sesaji Rajasuya niki mangke jenengan kedah mujudaken wujudipun sajen. Lah sajen menika sampun ngantos dipun gerba menika nyajeni bangsane lembut, menika nyajeni bangsane demit, menika nyajeni bangsane gendruwo. Mboten ngoten. Mboten enten critane demit kok mangan gedang niku mboten enten critane. Lho, sajen niku napa to? Sajen niku penyajian, penyajian niku napa? Unjuk rasa. Unjuk rasane sinten? Inggih unjuk rasane menungsa kalian purbane Hyang Agung kanthi pangucap, kanthi pandonga. Duh Gusti, paduka ing sampun paring kamulyan kanikmatan ingkang arupi sandang tedha. Mila sajen menika wujudipun mesti pala gumandhul, pala kasimpar, pala kapendhem, pala wija lan sedaya nugraha dedaran saking pangeran ingkang intisarinipun menungsa ngaturke penuwun kalian Gusti. Mila mboten wonten dosane, mboten enten klentune. Lah, ngapa wong sajen, wong wilujengan utawa wong slamentan nika racake kok mesti ngginakaken wujudipun
Nuwun sewu tumpeng nika sega diundhuk-undhuk dhuwur digawe lincip nika ugi wonten karepe wonten maknanipun ngapa kok dhuwur lincip tegese sing diesti mung siji ya kuwi manembah kelawan Gusti ingkang Maha Suci yen tinimbalan sewanci-wanci aja nganti mbalenjani niku tumpeng. Wonten malih wong Jawa sing ngarani buceng. Maknane buceng niku napa? Nyebuta sing kenceng. Nyebut kalian sinten? Ya nyebuta karo Gusti ingkang nyipta jagat. Niku buceng nyebuta sing kenceng. Yen enten buceng tumes niku guyonane mlebune kenceng metune lemes ngoten niku lho. Ngoten niku. Paham jenengan paham ngeten niki. Mlebune kenceng metune le. Sing biasane ngono ki wonge teko. Ngoten niku. Mula aja sok maido karo adat, aja sok maido karo budaya, aja sok ngarani iki musyrik, iki sirik, iki haram. Mergo sing diarani sirik lan musyrik niku boten gumantung saking tumindak lan wujudipun babak ingkang wadak ingkang ketingal wonten ing mata ning menika mapanipun wonten pikiran utawi atinipun ingkang nglakoni dadi wong liya mboten saged banjur ngoleh-ngolehi kuwi dosa kuwi sirik kuwi musyrik kuwi haram niku mboten saged merga sing ngerti ya mung sing nglakoni sok-sok ana sing ngarani nuwun sewu aja nggelar budaya niku ora nek gandenge karo agama ora dituntunake karo kitab suci ning nuwun sewu kok iso ngarani ngoten niku dasare napa kudu cetok aja nonton gamelan aja nonton wayang ki haram pancen bener yen sampeyan nanggap gamelan niku pancen enek sing ngarani haram bener yen ra percaya gong gedhe niku sing saka prunggu niku mangkletak mesti haram niku. Sami kalian tiang mirsani wayang, aja nonton wayang mari haram. Haram lan mboten niku gumantung saking pikirane lan atine sing dono nonton. Yen nonton wayang niate gatekke crita, gak ketek kejangan, gatekke lakon, mboten wonten harame. Sing marai haram nonton wayang niate ora gatekke crita, ning butuhe mung arep mentelengi sinden. Niku sing marai dosane teng mriku niku. Nah, piyayi mirsani wayang kok neng mburi kelir niku genah yen teng mburi mriko mending gatekke lakon, gatekne crita. Ning anggere nek penonton kok pener neng tengene sinden. Semono mbane iki butuh arep nyawang sinden. Wonge teko wae wong semono kean kok ya. Mila menawi ndika badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya mang tindakake syarate enten telu. Syarate enten telu, siji kudu disekseni Brahmana pitu ingkang mateng semedine meleng pangestine gentur tapane. Brahmana pitu kala wau kasuwun ngucapaken kidung suci lan mantra rahayu. Niku syarat sepisan. Syarat ingkang angka kalih kedah dipun pangestoni Ratu satus negara ingkang lega lila nyengkuyung Pandhawa anggenipun syukuran. Ingkang angka 3 nenggih kurban. Mejahi Narendra hambek angkara murka kinarya jangkepe sesaji Raja Suya niku syarate enten telu. Pramara rak manguswamya ngambrang kadhi karunaning kaswase aneng marga mamalatkum risang kanta asrat maja leng-leng lalu hangulati surya mangrang sang wayah kumyus hamara wayan
jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara Kyai Semar Badranaya jenggirat rasaning atiku sakmuse mirengake sabda tama ingkang magepokan kelawan syarat sarana dumadine sesaji Raja Suya perkara syarat ingkang angka 1 dipangestoni Brahmana 7 aku banget condong angka 2 disekseni kelawan Narendra 100 negara aku banget rumajang nanging syarat ingkang angka 3 kudu ngorbanake Narendra ingkang hambek angkara murka dipateni kinarya jangkepe sesaji kuwi cengkak saka batine Puntadewa Kakang Semar aku moh ngrasake kamukten kawibawan lan kamulyan nganggo ancik-ancik bangkene wong liya Kakang Mangsut lari mengkalku Kudine kang den bawani Mengeningnya Sukarela kabar sampun semebar warta sampun rata bilih Pandhawa badhe ngawontenaken sesaji Raja Suya menawi ngantos kabatalaken iboloke wong akeh mongko Narendra menika hambekipun kedah bawa leksana mboten saged nglincati sabda ingkang sampun kawedhar kejawi saking menika Yayi merjaya utawi mejahi dumateng Narendra hambek angkara murka menggawe Kresna menika boten dosa. Karana nadyanta mejahi Narendra setunggal niki mangke badhe mulyakaken dumateng tiyang kathah. Pramila bab menika kedah dipun penggalih ingkang kanthi wening Yayi. Barep kakangku kepeksa aku Werkudara sumelatur yen saka pitungku bab syarat sesaji kudu ngorbanake ratu hambek angkara murka kuwi kudu diwujudi merga wis akeh conto para sentana praja sing nyolong bondo negara nganti dina iki ora mendho parandini malah saya ndodro merga pancen hukumane kurang abot lan akeh mesti direkayasa direkadaya satemah sing nyolong dhuwit negara ora ana kapoke ya kanthi paukuman sing abot tanpa pengenteng-enteng yen perlu dihukum pati kuwi kanggo ngapokake sing menungsa sing wis nerak hukum trajang karo tatanan tanpa beda karo ratu angkara murka tanpa beda karo ratu angkara murka sing ngrekasake wong sak negara kuwi ya kudu dipatrapi hukum pati supaya negara lan kawula bisa mulya wibolan bener-bener ngrasake urip sing merdika kang sejati lan tumemen mula dina iki aja melu-melu dudu sapa-sapa Werkudara sing saguh jangkah ngrampungi ratu hambet angkara murka monggo dipun penggalih dipun rembak kanthi sae kula kinten sampun cekap atur kula daya-daya Semar nyuwun pamit sinuwun nderekake lujeng ngaturke panuwun Kyai Semar nggih
amaning nata terbukti poleksa Dir putih mangkono Anggung kenya parintono Lila legawa ing iya palugon laguning lakas lukita linuding idung kadereng hamomor mangun manah rahayu Haywana tan hagolong kumulung manadukara karenanira mangapus Kawula nuwun sewu amit pasang kalimat tabi tinebena ing tulak manu dumawaing tawantuan Sinun Prabu Puntadewa kula ingkang sowan wonten ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji aji konjo sandhap pepada paduka Sinun Prabu Darmakusuma kawula nuwun inggih sanget anggen kula nampi dawah sami-sami monggo dipun prayogakaken anggenipun pinarak Sang Prabu wah inggih matur nuwun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kami tambuh ning dasare durung weruh. Kalilan kula ngladhi wanuh. Jengandika menika Narendra saking pundi lan sinten jejulukipun Sang Prabu. Nggih, dipun tepangaken. Wingking kula menika ratu saking negari Arga Bentar. Saking negari Arga Bentar dene jejuluk kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa kasinggihan.
Lah lajeng wonten wigatos menapa kepareng rawuh wonten ing Stinggil negari Ngamarta. Walah. Blakasuta blakotang terus terang kula gumun setahun jembleng serendeng ningali wewangunan enggal bangunan anyar negari Ngamarta ingkang endahipun kados mekaten. Dasaripun anggen kula sowan mriki nyarengi anggen paduka badhe ngawontenaken syukuran. Menika elok sanget, menika endah sanget neget dipun wastani bilih negari Ngamarta menika saged nuwun sewu dipun sulapi dening wong sak donya. Amargi wewangunan ingkang asri, kahanan ingkang endah kados mekaten, dasaripun salebetipun syukuran. Dalu menika ndalah udane sampun tingkas, nggelar wujudipun budaya luhur. Menika sae. Kula suwun saya sae melih langkung prayogi melih anggenipun gelar budaya mapan wonten sak ngajengipun kraton mapan wonten ing margi mriki mboten namung peresmian kemawon ning pendak taun kedah wayangan terus ngeten iki. Menika langkung sae, menika langkung prayogi amargi kula mangertos bilih wong sak Ngamarta niku sing sugih dhewe niku jenengan yen mung nanggap wayang niku upil niku mungan. Niku saestu. Nggih. Lajeng wonten malih ing badhe kadhawuhaken. Wonten menapa? Nuwun sewu. Sowan kula wonten Stinggil Binatarata negari Ngamarta mriki yektosipun dipun utus dening sesembahan kula Narendra Agung ing Giribajra inggih ing Magoda sinuwun Prabu Jarasandha. Atur weninga sinuwun bilih palungguhan samangke negari Giribajra nembe ke Taman Pagebluk larang sandang pangan kathah para kawula ingkang nandhang saged bablas mati. Boten tumama wujudipun tamba menapa kemawon satemah para kawula ing Giribajra kathah ingkang sami nandhang kingkin. Lah, manut pangandikanipun sinuwun Prabu Jarasandha, negari Giribajra saged waluya jati temah mulya menawi saged amboyongi wujudipun pustaka jimat Kalimasada. Monggo lumahing jagat kurping langit boten wonten piyayi, boten wonten ratu ingkang kagungan wujudipun Kalimasada kejawi namung Narendra Agung Ngamarta paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Mila saking menika sowan kula mriki dipun utus dening sesembahan kula Prabu Jarasandha supados nyuwun ngampil wujudipun Kalimasada. Yen pancen kedah nyewa sewane pinten, yen pancen dipun sade regine pinten badhe kula bayar kenceng mboten utang mboten semaya. Ewadene kok ngantos mboten dipun ampilaken, mboten dipun sewakaken, mboten dipun sade, mboten dipun paringaken. Nuwun sewu, kula sowan mriki sampun dipun paringi purba wasesa. Menawi Kalimasada mboten paduka paringaken dumateng kula, mboten nganti kenthong subuh kraton mriki badhe rata padha bumi. Agyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit doh sang reknaning bawana nyosi tukang walang ati nyosi tukang walang ati nyosi tukang ngenasing tias yo tukang kudu garing kadangipun Kakang Dimas Werkudara tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine siadi wis ndungkap apa sing dikersakake dening Prabu Amsa. Mula kang mangkono Yayi Purbawasesa ndak pasrahke marang Dimas Bratasena. Mangandur laguning angin ukur agraning arga kura-kur nitorek kiri-kiri
mantap lir kinetap duka yayah sinipe jojo bang mawing wengis netra kocak nguntar andir hitep nyomangala cakra prapan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng murub dahanane Prabu Hamso jeng kandika sinten diwanuhake kadang panenggak Pandhawa satriya Jodipati Werkudara kang dadi aranku wonten wigatos menapa Raden apa bener kepara nyata tekamu rene bakale nuku anane jimat Jamus Kalimasada yen pancen dipun sade badhe kula bayar kenceng yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran yektine sing gawa jimat Kalimasada ki dudu Puntadewa kakangku ning sing gawa ki Werkudara lah lajeng badhe dipun sade pinten yen pancen arep ndok tuku malah tiwas kebeneran merga Kalimasada wis pirang-pirang dina tak tawak-tawakake wong rene sing gelem dasare ora suwe meneh iki bakale poso aku nganggur mula Kalimasada tak dol pisan dina iki lah dipun sade pinten perkara rega aja dirembuk neng kene ning tenana ning tapel wates negara Ngamarta ana sarate minangka paseksen ya kuwi wujute wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pilihana prajurit ingkang Surasekti Mandraguna sing digdaya kabeh. Lho, kok nyawisaken wadyabala lan jangkep sagamanipun badhe kagem menapa? Nyekseni anggenku dol tinuku Kalimasada karo dapurmu. Sanesipun menapa syaratipun? Ya mung kuwi wae. Cawisna wadyabala sagamane jangkep. Namung niku, ya. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng kula kepareng nyuwun pamit benjang menapa. Dina iki uga kowe mangkata kowe lunga. Kowe ngenten ana tapel wates negara Ngamarta. Siagakna wadyabalamu mengko genti tapak aku sing bakal nusul. Wah nggih. Yen tetelo kados mekaten mboten langkung ngaturaken panuwun sedaya para lenggah kaliyan kula nyuwun pamit saking ngarsa paduka. Muga-muga lepas paramu jembaro kuburmu. Mangkat hanggros-rosa tumbar lindu katara bumi ngunjing lewar ngawur
Pandhawa. Tiyang menika menawi kagungan gegayuhan ingkang luhur tartamtu jawata badhe paring colok pepadang. Buktinipun praptanipun Narendra Arga Bentar nenggih pun Hamsa menika mujudaken panuntun trontong pepajar tumrap kasidaning gegayuhan para Pandhawa anggenipun ngupaya Narendra hambek angkara murka. Nuwun sewu menapa Hamsa menika mangke ing badhe kinarya tumbal sesaji Raja Suya Kaka Prabu mboten. Nanging ingkang ngutus dumateng Hamsa Narendra Giribajra pun Prabu Jarasandha. Kosik Yayi, kok ndok anggap lamun to Prabu Jarasandha ki Narendra hambek angkara murka kuwi nganggo dasar apa? Kaka Prabu. Prabu Jarasandha menika ngawontenaken sesaji Raja Ludra. Tegesipun din samangke badhe ngunjara Narendra ingkang cacahipun 100 negari badhe dipunaturaken kinarya dedaharanipun Bathara Kala Ludra. Lah, sawanipun Hamsa kala wau yektosipun badhe pados sisik melik gandeng Jarasandha sampun ngunjara Narendra cacah 97 namung kirang 3 ingkang dipun incer kinarya genep boten wonten sanes kejawi namung Ratu Ngamarta, Ndarawati miwah Ratu Mandura. Iki mau bake aku ya diincer. Nggih, waladalah tutu karepe dhewe. Nggih, mila saking menika. Werkudara, apa jlidheng kakangku? Sadurunge ngrampungi Jarasandha ngibarate ngrubuhake wit kudu dipaprasi saka pange luwih dhisik. Hamsa kae rampung ana. Ora liwat ngestokake dawuhmu. Kaka Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka kepareng nyengkuyung lair batos tumrap kasidaning panggayuh kula ngawontenaken syukuran. Mugi-mugi panyuwun kula lekasipun para Pandhawa ingkang kados mekaten saged kinarya kaca brenggala utawi patuladan tumraping jagat raya. Itu
Sigra bala kang tumingal acampuh samya medali lertatet wileting kata dah wangkong mangoncang niti bencang sangaji micil ladi nyonget tali wuwus terus Surawilaga kaya buta singa pragil kaya buta singa pragil Reja manik sejati ning alam ingkang timut ing jagat. Tuguk Teja Mantri. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Hamsa. Bilung siap juragan. Ripalungguhan iki aku wis antuk trontong pepadang. Nadyan kondange jare Pandhawa ki wong pinter, Pandhawa wong wasis, Pandhawa ki wong waskita, ning tinemune bareng aku adu arep aku nyatake tenan jebul Pandhawa ki goblok, Pandhawa ki bodho. Dasaripun menapa kok kados mekaten sinuwun. Aku nindakake rekadaya sanggit rungsit. Reka-reka bakal ngampil wujute jimat Jamus Kalimasada kanthi tembung klonyotan bakal ndak tuku pira regane tak bayar kenceng. Jebule ya bakal didol. Lho, kok badhe disadi? Iya. Ingkang ngasta Kalimasada sinten? Ora ana liya kejaba satriya panenggak Pandhawa, satriya Jodipati sing jenenge Werkudara. Kok wis pindah? Mangka pakeme sak ngertiku sing nggawa Kalimasada iki sinuwun Prabu Puntadewa ya gak ya? Iya. Kok ngalih ngene Werkudara? Lah nggih. Kuwi kudu dicethake kok saged ngoten niku pripun sinuwun? Lho pancen kok ya mangkono. Lah lajeng pripun? Lah aku diperintah karo Raden Werkudara supaya mapan ana ing tapel wates negara Ngamarta. Syarate anggene Raden Werkudara maringake Kalimasada, aku diperintah supaya nyawisake wadyabala segelar sepapan sing Surasekti Mandraguna jangkep sagamane pisan. Piye iki lho? Sampeyan iki janjane arep ngapusi ning tekan kene malah genti kapusan. Kok ngono? Nggih. Saiki yen nyawisake wadyabala segelar sepapan komplit sak gamane pisan, yen ora ditantang perang arep ngapa coba? Cara cetha ngoten, he Prabu Hamsa, kowe kena ngrebut jimat Jamus Kalimasada ning carane kowe kudu bisa nglangkai bangkeku sampean ditantang gelut karo Werkudara. Mau ora nantang ngono, kandha utawa omongane ora ngono kuwi. Merga mriki niki nggene wong alus. Apa-apa mesti ngangge semu, ora kondur gradakan kaya sampeyan ngoten niku. Sampeyan dijak gelut ditantang perang ning sampeyan ora krasa. Lah niki sing bodho Pandhawa napa sampeyan mang oleh-olehi dhewe ngoten niku. Yen pancen Werkudara nantang perkara karo aku ya ora wedi, aku ora gigrek. Yen pancen wani ya kudu dipikir sing dawa. Bunci sampeyan arep perang karo Werkudara niku napa? Werkudara niku kadigdayane sampun kondang mbrebeki jagat. Lah ya ngono ta Kang Tagak? Yo bener. Nun sewu. Aja kok lamake menungsa dewa kemawon iring kalian kaprawirane Werkudara. Duwe pusaka loro, pusaka Kodrat karo pusaka Wiradat. Kodrat
Wujudipun kuku Pancanaka. Kuku niku dawane mung setengah kilan. Ning lamun to nggih perang niku modot saya dawa, saya atos kukunipun. Yen mungsuh ora waspada ora prayitna tibane kuku Pancanaka mesti gletak klebu sampeyan. Yen pusaka wiradat wujute gada rujak polo. Gedene sepira? Yen diukur ra kena ning mang bayangke yen rujak polo niku didekne ning tengah sawah niku iso nggih ngiyupi sawah 3 hektar niku. Pun yen semonten mang gagas mang pikir piyambak gedene sepira? Aku ora gigrek, aku ora wedi karo Werkudara. Sampeyan wani perang tenan karo Werkudara. Wani ya mung banget. Yen pancen wani kerjasama kalih Mbilung. Kerjasama piye? Sampeyan mang perang kalih Werkudara, kula tak tata-tata gawe bandosa nggih ngusung mayit sampeyan. Lambene lho saestu niku. Sampeyan nantang karo Werkudara ubur-ubur ikan lele, modar le. Malah ngendon-ngendoni, mboten kok ngendon-ngendoni. Saestu niku sampeyan niku mangke. Jane bener ingkang dados aturipun tikus Mbilung niki. Mila saking menika kedah dipun penggalih kanthi wening pinalawan 64 rinantya medhot. Togok lawan Mbilung kowe matura marang adikku Yayi Prabu Dimbaka. Lamun to kapengkok ing Pancabaya aku gedhe nganti mati yen dilangkai dening Yayi Dimbaka aku bisa urip meneh. Syagakna Pramadya bala Maisa Kurda tak serange negara Ngamarta.
Wah. Maju dong. Setane wis metu awas hati-hati padha nganti kegawa godane setan setane wis metu awas hati-hati padha nganti kegawa godane setan kanca-kanca mumpung udane wis terang ayo ngestokake dawuhe bose kon budal cok ayo do budal wis sesasi raning dindi lho ayo do budal neng Hotel Merkur karo didongakake dene dongane neng Jakarta dinane Jemuah
PT Sukses Jaya semakin berkah barokah. Ke Bali numpak sepur. Bapak Harsono Ibu Eli sehat dan panjang umur. Ubur-ubur ikan lele. Hotel Merkur selalu jaya le. Anak rantan nggawa cengkeh, muga-muga sing nonton rezekine akeh. Anak rantan mlaku panas-panas, sing nonton muga-muga utange ndang lunas. Mangan bolu jerone ireng, sinden 8 meteng bareng. Ayo budal ya, ayo budal ngestakake dawuh to. Saanane peri wedok guyu kabeh 1 2 3. Saanane peri wedok guyu bareng Cirulu. Saiki sing guyu mung siji peri sing cedhek karo dalange. Cirulu. Kuwi peri apa wedhus? Pang dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Dundung pang. Pang dundung pang. Pang dundung pang. Awas hati-hati. Nganti kedang setan. Wis satu awas hati-hati. Padha nganti kegawa godane setan. Setane wis satu awas hati-hati. Padha nganti kegawa godane setan tan. Dadah. Acing. Acing. Ayo para penonton. Lehmu nonton wayang kok nganti bar tak dongake tambah akeh rezekimu. Ning bar limbukan rek mule tak dongakne ndang rabi neh bojomu. Ayo melu pake, ayo melu pake, Ayo melu bae, ayo melu bae, ayo melu bae, ayo melu bae. yo. Pak, Bapak. Apa? Aku elu, Pak. Melu neng endi? Cah cilik urung sunat aneh-aneh ora. Pokoke elu ndelok ayang. Ndelok wayang neng endi? Neng ngarepe Hotel Merkur. Ngopo kok apal karo hotel? Apal mergo kowe senengamu ya check-in karo wong wedok liya ning hotel. Labimu do aneh-aneh ngono kuwi ora tau aku. Ning hotel ora tau aku, biasane golek ngirit ning kos-kosan. Kucluk ora.
Dalam rangka apa? Ah? Dalam rangka apa? Tasakuran utawa peresmian grand opening Hotel Merkur. Sisan gawe ya kuwi syukuran pelantikan Bapak Wali Kota Madiun Bapak Maidi sehingga Madiun semakin mendunia. Cocok kuwi, Cocok. Ora cocok. Lho ora cocok. Kudune hajate dhewe-dhewe. Merkur nanggak wayang dhewe, Pak Maidi ya wayangan dhewe. Setuju? Setuju? Setuju wae karo ndeloke dhewe. Ayo melu pake, ayo melu pake, ayo melu pake, ayo melu pake. Ya. Nangis, sinden kabeh nangis, Jik lu. Apa-apaan itu? Kalau disuruh nangis kok pasti semangat. Karena sinden-sinden tahu setelah ini adalah puasa, semua sinden gak ada yang tanggapan alias merongos bersama. Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Apa-apa ini? Kamu apa tidak tahu tentang kesehatan? Susu itu neng motor rabe. Itu 4 sehat 5 sempurna tek ora apik karepmu piye? Oh, susu ki rape ning mata, mergo apike ning dodo. Cici aku. Oleh-oleh mbiyen ngedol awake ning gudhe karo guyangan ngono kuwi. Padha karo sinden angger disenengi lurah kok gelem tek-tekane ngono kuwi. Nek lek disenengi dalange gelem calone swarga. Anana pace apa dikit nah apa dia apa dikit gitu apa ciko apa Tikut apa teye nende anak teye apa titetena apa tia apa titeteku apa tito apa tikut apa teye. saiki jajal karo ngadeg gerakmu ngono ki piye. Aku penasaran, aku ro ning TikTok tok ora trimo aku. Ben gerak apa ce nggih? Yo kan dilu ya kan, sing seneng ora mung penonton, bapakmu hiburane ya kuwi ngono. Anana pateye apa titetena apa tia apa titeteku apa tito apa tikut apa teye. Anan apa? Ra iso boyokku malah pedhot ngono.
Beli buah harus yang halal. Alhamdulillah, wayangan malam ini tidak batal. Alhamdulillah. Sik ngancing cangkeme ra iso mingkem. Wis jan nyambut gawe angel ya. Mancing neh jangkrik. Namamu siapa? Nama saya Niken Salindri. Kamu seorang dalang ya? Bukan. Aku bukan seorang dalang. Kenapa? Kamu jangan suka sama dalang. Kalau suka sama dalang itu nanti kamu malah hatimu hancur lebur berkeping-keping. Cari yang lain. Pengusaha sukses atau saudagar kaya atau direktur perusahaan yang besar seperti itu. Minim dokter yang baik sendiri, yang pintar sendiri itu adalah dokter hewan. Kok bisa? Iya, kalau dokter mata pasti pasiennya ditanya kenapa matanya sakit sudah berapa hari. Kalau dokter dalam memeriksa perut, kenapa perutnya sudah sakit berapa hari, kok bisa sakit kenapa. Tapi kalau dokter hewan nggak ditanya, langsung cubles blus. Ya memang nggak ada ceritanya hewan bisa ngomong, goblok kamu. Maka dari itu, Aku cinta sama kamu. Hah? Aku cinta sama kamu. Aku juga cinta. Tahu artinya mencintai? Tahulah. Artinya mencintai apa? Mencintai adalah tidak hanya kita tidak mensakiti orang yang kita cintai, namun bagaimana keikhlasan hati kita menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Kamu pintar sekali. Ke opo?
Mari